para pamirsa, pendengar yang setia, ini kita membuat rekaman pengiring, pengerawit, nantinya akan mengiringi dari grup para dalang ini, Pepadi Kota Surabaya yang dipimpin oleh Bapak Sudiro, akan bersama-sama melayani para peserta yang akan tampil. Sekarang paket pertama, patetan juga, selindro Manyuro juga, terus mijil, ketoprak, ketawang, ya, terus 2 kali seperti biasanya lompo dan rangkep, terus tanpa canggorengan yang kedua tadi langsung ke Srebek Menyuro. Srebek Menyuro, Kasling, Palaran, Pangkur Paripurno. Nggih, Pangkur Paripurno. Nggih. Sampun. Menika para dalang dan para waranggono top-top rawuh ngoten mriki. Para pengerawit dan pengerawat. Monggo. Pun. Kucak. Bentar. Duh piyung ban nika sinden lanang. Wayah apa iki rembu lan wus ngayo. Kados Gusti sampun madya ratri
tening batos iya Gusti apa cidrang janji sajise suarane posona wala yono nadyan lamong nyalamong tanpa upara carwen janmo kang koncakan jiwa jini jernen wedo tomo merestan kembengane pamputi mongko nadyan tuwa piko yen ten mikani rasa yen sepi asa poler sepa sammu sa
pamangsane pagung konyak ganyuk lali sambi jarweng janmo kang poncatan jiwa wong prawira mati